Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu kakintun saking Om Antar kalian Ibu Bariem. Ibu Bariem iki sok pendak dina lingguh ten niku sing karo sok bengok lain. Bariem. Ini sama setahun kula ini. Sampun seda, sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih menika almarhumah Simbah Mukirah utawi Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Bunyamina Bunyamin. Ngendikane fa'anna mongko utawi ingsun iku la ufariku ora bakal misah sapa ingsun ka ing kowe ngono ae. Dadi tiba kakangne kaya bahasan ngerti saiki ya rada ngopo titik. Lah wingi terus disikep karo Nabi Yusuf ngerti ya aku ki Yusuf adimu sing biyen karo kakang-kakang kita aku do diguwang arep do dipateni kae. Ha terus do sikepan nangis ning nangise haru, nangise bahagia, pokoknya campur-campur iki. Lek nangis iki campur-campur. Lah ketemu kok ya ngantek Nabi Yusuf ngendika inni anna akhuka falatab ta'is bima kanu ya malun. Pas ngeten niku karo sikepan ngerti nek Yusuf Bunyamin ngendika terus nek ngono mulai saiki aku ora bakal misah awakmu. Pokoke nanti tak kancani, nanti tak kawal saiki. Tur ya ora kok ngawal, aku tiba rada ratek duwe ya nanti aku melu kowe ngono. Ratek duwe kok ngawal yo melu lah. Melu kowe. Syukur tok kei inventaris Yaris popo ngono. Iya. Raja kok ya lawange sing slerekan lah.
Selerekan yo ora Grand Max. Aku rak yo mingkur mobil JNT no. Mobil paket to yo nek Grand Max iki. Maksude iki Alphard kok yo mulai yo pancen ora kenal Alphard. Yes. Alphard ki Malioboro kae lho Alphard. Toko klambi. Pokoknya mulai saiki aku ora arep misah awakmu. Wa qala lan ngendika sapa Yusuf Nabi Yusuf ngendikane kot ngalinta. Temen-temen ngerti sapa sira. Irtimama walidika ing muwune wong tuwa ira, muwune bapak ira. Bi sebab ingsun fa iza habastu mongko tetkalane ngeker sapa ingsun ka ing sira ngindi ing dalem ngarsa ingsun izdada mongko bakal tambah-tambah apa ghamuhu muwune bapak ira wala yumkinu lan ora mungkin utawa ora kongang ni ing ingsun apa hadza iki ila ba'da an ashara kejaba sak badane yen to ngandani sapa ingsun ka ing sira bi amrin kelawan perkara fadzingin kang cetha utawa kang jelas. Wa angsabu lan nasabke sapa ingsun ka ing sira ilama maring barang layah madu kang ora pinuji apa mah. Terus Yusuf ngendika, saiki kowe ngerti. Pisan ngerti aku ki adimu, ping pindune ngerti betapa susahnya bapak. Sak badane kowe nang kene awor aku, ngono bahasane. Ora kok sak badane aku ngeker kowe ning bahasa keluarga to. Tene iki betapa susahnya bapak sak badane kowe nang kene awor aku. Nalika kowe iki nang kene, pokoke tak kon nang kene, wis otomatis bapak bakal tambah susahe. Kuwi wis otomatis. Sing nang kono kuwi gawe aku ora mentolo. Wala yumkinuni hadza. Gawe aku ora tega, ora mentolo kok ya. Nek ngantek ngerti bapak tambah-tambah susah ya gara-gara mbok tinggal. Dek kowe nang kene karo aku. Dadi ora kongang, ora mentolo kejaba sak badane aku ngandani kowe kelawan perkara sing cetha iki. Lah saiki ra cetha wingi nalika aku nuntut kowe saka kakang-kakang kita sesuk nek rene yang kedua kudu nggawa adimu sing nunggu bapakmu. Lah saiki kowe digawa rene kakang-kakang termasuk uga bapak kan ra ngerti karo aku sakjane aku sapa. Iki dadi bapak susah banget iki. Wong ngertine kowe iki nang kene kok istilahnya kudu madhep aku sang raja. Ngertine ya mung kudu madhep aku sang raja. Mulai ngeculke kowe betapa susahnya. Kejaba engko sak badane tak kandhake, tak omongke ning awakmu iki tentang perkara sing cetha bahwa
aku ki Yusuf iki engko nek kowe mulih ngomong ngono kuwi insyaallah bapak bahagia. Wong saiki wis ngerti ternyata iki Yusuf nek wingi jan aku memang duwe sikap ora pateka terpuji. Wujude nuntut kakang-kakang kita kudu takon nggawa kowe sing lemuni kowe iki adine kakang-kakang kita nunggu bapak. Kira padha karo aku misahke awakmu karo bapak. Ya diapura wong sakjane aku ki ya kangen tenan karo kowe. Ning iki nek ngantek kakang-kakang ngerti rak dadi ora penak. Maksude ora iso arep dienggo ngreka kahanan ora iso. Mula meneng-meneng sikik. Karang apa-apa ki le temandang nek sing apik meneng-meneng alon-alon kok ya apa-apa iki ora grubyak-grubyuk. Meneng alon ora grubyak-grubyuk ngerti-ngerti poh. Temandang apa-apa kuwi alon-alon ora usah kesusu. Karena kabeh perlu ditata sedemikian rupa, perlu direncanakan jenenge di-plan sing kok endinge itu dadi apik. Ora ujas-ujus nek kesusu rasah ditata, rasah dipikir tur kuwi apik, ki sekora ngaji kesusu menyang ngaji nek kuwi apik. Wis ora usah dipikir, ora usah dadak nganggo sik tak tata-tata. Lah ning menyang ngaji kok dadak tata-tata. Sing ditata ki apa? Menyang ngaji kok dadak tata-tata kaya arep nggo rangsel. Naming ra nggo apa-apa kowe kok. Rokok kowe mung karek rong lencer tata-tata. Kowe tenor. Kadang kala nek jak ngaji mah gleleng tembung iki ya. Aku iki jane pengen ning tak tata-tata. Gek sesuk tak mangkat. Sok batin ngaji kok tata-tata sing ditata apa? Ndak tak ya anu paling ora nata ati. Ngaji kok nata ati sing kepiye? Nek arep menyang ngaji kok ati ditata ki engko lek arep mangkat ngepasi ati tertata. Kaya apa? Nek dipikir-pikir ngaji ki kesusuan ndak selak telat. Karena memang hukume ngaji ki wajib banget, hukume ngaji niku. Dadi wong ora ngaji ki dosa. Sebabe ngaji ki wajib. Dadi aja gaya wong sing ning omah santai ra tau menyang kae kaya-kaya ora nglakoni dosa. Lah iki dosa. Sesuk bakal dihukumi kowe iki dosa le tak dawuhi kelawan dawuh wajib. Jenenge ngaji, kowe ora ngaji kaya dene kowe tak wajibke salat, kowe ora salat dosa. Wong wajib salat kuwi. Semono uga ngaji, wong ngaji ki tak wajibke, kowe ora ngaji ki dosa. Nah iki sing domongi ngono ki meksa ngeyel. Ning nek ngocah ngaji ra ngamal, nggih ping percuma tok ra ngamal sing kepiye. Senengane kok dalile ra ngamal. Ra ngamal sing kepiye jajal. Gawe muni yo. Ya ora ngamal sing kepiye, Mbak tak antil cocotmu lho. Suwe-suwe aku ngakon. Ya ora doang kok. Sing nggo dalil kok ming angger mbangane ngaji ra ngamal. Ning mbangane ngaji ra ngamal kan percuma. Ora ngamal sing kepiye? Weh. Ya angger kelingan kalimatku ini sudah. Nek kelingan kalimatku iki marahi nesu, masalahe nggo amping-amping leramu tu ini. Dinggo ngonekke wong ngaji karo dinggo istilahnya memperkuat le ora cocok karo ngaji. Kowe wis ora tau ngaji, ra ngamal, kok lupa diri ngaji ya ora, ngamal ya ora. Lah wong ora ngaji donekke ora ngamal mbok piyek-piyekno pas. Nah kowe kan ra ngaji tur ora ngamal.
Ayo nek aku tetep ngamal kok ya arep ora ngaji kae. Upamane kowe iki ngamal ning gara-gara ora ngaji, ora ngerti tuntunan, ora ngerti pedoman, ora ngerti dalile, mula ngamalmu ki tetep dianggep muspra sehingga kita wani ngonekke nek kowe iki ora ngaji, ora ngamal, sebab ngamal kae tetep muspra. Beda karo sing ngaji. Ngaji iki urung ngamal wis poin, engko mesti ngamal. Engko mesti ngamal, sing akon ngamal kahanan. Saiki nerangke sedekah urung ngamal. Saiki ning engko sore iso ngamal sebabe lagi duduk-duduk ning omah ana wong njaluk, akhire ngamal engko sore. Le nerangke esuk. Kelingan mbuh esuk mau diterangke kon sedekah iki. Yo dilale ana wong mara kowe njaluk-njaluk. Gek kamoko le mara kowe cetha lho iki. Wes nganggo anu je le mara kowe nganggo mobil mewah kok ngene kok njaluk. Tapi wong mau esuk diterangke kon sedekah. Mula walaupun sing mara ki mobile wae apik, gandeng nembung njaluk tak kekane. Iya, mong nyun ngapunten kula duwene 5.000. Dene ra ngamal. Ngamal lho iki 5.000. Sebabe mau esuk diterangke. Nek ana wong mara ning nggonmu senajan to numpak kendaraan sing apik kok nembung njaluk, kek ana. Makane terus ngamalke le ngaji esuk. Sing siji sing ra ngaji diparani dijaluki. Padha ngekeki 5.000 jan padha. Ning ternyata tuntunan dalile ra penak wong wis diparani gek nembung njaluk kok. Ya ora penak karo sing nembung lah ya tetep tak kei 5.000 lah aku ora penak lah sing siji gandeng ra ngaji dalile le ngulungi ning ora enak kuwi ora ngamal kuwi wong ngamale muspra kok. Lah kok iso ngono al ngamalu bilang ilmin fahuwa layakunu Kanjeng Nabi ngendika. Ngamal sing ora nganggo ilmu mongko ngamal kuwi tetep muspra. Karena beda dalil kok ya beda tuntunan. Do meneng wae. Anu je ora duwe bantahan sing anu kok ya. Ora duwe bantahan-bantahan sing jitu. Nek iki anu le do mikir ora tekan jak ora duwe ilmu kok ngene kok. Akhire mung manut saiki. Makane lucu tenan je wong ra tau ngaji kok ngelokke wong ngaji jan salah-salahe wong karo sak istilahnya geblinger-geblingere wong. Muni ngaji kae nek ora ngamal ya percuma. Wis kuwi sak salah-salahe wong, sak geblinger-geblingere wong. Sing percuma ki ora tau ngaji ngamal. Ora tau ngaji ngamal percuma karena ngamale layak kuno. Apa meneh ora ngaji pres ra ngamal, ora ana nilai. Wis ra ngaji, ora ngamal, dadi ora ana rega di hadapan Allah. Iki jane horene diunggahke men do krungu. Aku pinge kok jampeng lho. Rasah ndak darani umuk. Butuh ngaji ya men mara ora butuh ben. Wis ngono kuwi. Wah iki terus lah saiki ra engko nek kowe mulih Bunyamin pokoke omongo bapak alon-alon meneng-meneng. Nek saiki bapak iki susah tenan iki tok tinggal sih. Tok tinggal gek ngertine bapak kowe iki rene nang gone raja ora ning gone Yusuf. Mula iki jan susah tenan. Kala mongkon jawab sapa Bunyamin, jawabe la ubali.
Ora berduli sapa ingsun. Ya ora ngono kok terus ora urusan sing penting iso ketemu kowe iki bahagiaku ora kaya-kaya. Iki bapak susah, ora urusan. Ya ora ngono kok. Lah kok terus ngono iki terus piye kok? Lah kan lahu bali iki. Aja ngono kok ya. Ya seneng-seneng bahagia. Ning yo aja ngalekke bapak kok ya. Wong sing gedhekke awake dhewe bapak piyek-piyekno kuwi. Sing gedhekke dhewe wong tuwa piyek-piyekno iku aja ninggalke wong tuwa. Beda cah saiki nek karo wong tuwa ya ngono kae to, cah-cah sakniki wis ngantek jenengan iki anu kok ya dadi wong tuwa saiki iki rada telat. Lah di posisi wong tuwa sing karo anak do ora diajeni, karo anak do ora patika dibekteni saiki iki anak iki waton wani sih. Dasare memang anak itu saiki do ora ditata krama. Do ora ditata krama. Dari mulai kalimat omongan saja wis ora iso milah-milahke kok. Ya ora iso milah-milahke ngomong ibune ngomongi. Iki ibune ngomongi. Iki ora kok nganggo kalimat ibu ki ngopo, ora ngono kuwi. Ning kalimate kowe ki ngopo lho iki jajal. Mbokne iki mung cukup dijawab kowe kok. Susunan kalimatnya sudah ora beres. Karena memang ora pernah belajar ngono iki karo wong tuane iki lho nyeluk ya biasa kowe. Kadang ono seorang ibu itu apik, ngerti jajal ngukup perasaane anak. Ngomong nak aku njaluk ngapura ibumu salah. Len jawab ya wangun kowe ora salah kok, Bu. Ngono dadi kalimate nang kuping ora kepenak. Dadi kowe dadi wah jan iki mung dianggep kanca dolan. Tapi mbasan dicermati ya ora iso disalahke karena dia si anak niku tidak memiliki kosakata. Ora duwe kekayaan kata, apa meneh kata Jawa sing iso nyusun kalimat dadi pas. Duwene ya mung kalimat kuwi, beda kalimat handphone. Kalimat handphone ki Dayak wae apal kok bocah-bocah iki. Kalimat Dayak ki apal. Ngono kae iso. Karena sing ditiru kuwi, ngono kuwi karo joget-joget jingkrak-jingkrak kae. Tapi nek kon ngomong karo wong tua dengan kalimat sing pas wis do ora iso. Aku mung ndelok cah-cah le jingkrak-jingkrak karo anu kae, karo le bengak-bengok kae gek omong apa. Ya ora penak ning kuping ya. Bahasane kok kaya ngono kae mula wingi aku gawe story lagu lama. Penak nih kok story kula iki. Lagune ndeke sapa kae jenenge mbiyen ki asline. Lali aku. Wis jenenge sapa. Nang penak ora tak hapus kok sebenarnya penak. Lagune ndeke wong luar, wong ireng. Wong negro. Penak banget lagune. Ora kok lah iki lagu sing bengak-bengok munyuk-munyuk nang alas kae nek iki. Betara wis ra cetha. Mesake cah-cah saiki nek domongi nesu. Nek ngono ki nek domongi nesu. Bocah-bocah saiki ku wangel. Lucu ya nek domongi nesu, nek wis nesu njotak wong tuane. Lah ora ndakel iki. Iki gek kepiye bocah kok. Wis salah nek domongi nesu njotak wong tuane. Lah upamane menang-menangan duja ora iso apa-apa, Ce. Arep mangan apa ya ora iso golek pangan, gawe wae ora iso kok golek. Gawe wae ora iso, ngliwet ora iso, gawe lawuh ora iso. Engko nek isih sekolah ya wis ming rasangu,
Engko akhirnya pakaian regeting klumbruk wong ya wingi-wingi sing ngumbahke ya ming wong tuane. Iki culke tewas tenan yo. Maksudnya tewas ora tewas wae ini ya dadi nyelkuti selik kae, tapi tidak pernah bisa mawas diri. Bocah sakniki niki sombonge nemen. Ora tau iso ngukur nek kudune rak ya nyadar aku ki anak. Tetep nek di posisi seperti ini ora iso apa-apa tenan nek ngantek dijo wong tuwa. Saka mulai golek ragat sekolah, saka mulai menyang sekolah, mangan dan lain sebagainya. Niku ki ora iso apa-apa. Lah kudune medun. Nyanak karo wong tuwa, mbeteni wong tuwa, ngapiki wong tuwa, kok malah njodoh. Gleleng tenan wong anak-anak saiki jan gleleng tenan. Lah wong tuwa galak dicermati dulu. Sele galak pendak dina ora. Wong tuwa galak iki ming gilok-gilok. Lah kok ngantek gilok-gilok mesti ana sebabe. Nek ora ana sebabe iku ora mungkin wong tuwa kok ro anak galak iku ora mungkin nek ora ana sebabe lho. Kuwi iki ana sebabe ning jenengan deloke malah nang wong tuwa, digalaki wong tuwa malah ngelokke wong tuwa galak. Kudune digalaki wong tuwa iki goleki kok malik saiki wong tuwa aku galak sebabe apa ya? Dadi do urutane kleru selalu ngurusi wong liya ning ora tau ngerti urusane dhewe. Ngurusi galake wong tuwa, ora tau ngurusi sebab musababe wong tuwa galak. Iki sing dadi kuwalak-kuwalik nek diomongi tetep ora mlebu, ngene iki tetep ora dadi atine. Omong-omong mungkin ra nesu. Tenan mah ngomongi anak, tetep nesu kok ya ora dadi. Angel saiki suwangel tenan. Alah nyatane ya ndi anak kok ora ngono kok ya. Diterangke ngene kok malah angel anak kae nyatane ndi anak. Lah kuwi iki nek nggon anak iki bahasane ora iso dijaluk, ora iso ditolak. Ora iso ngarani kok ya. Sing kepengin nek Allah ra ngersake ya ora iso duwe, sing ora kepengin nek Allah ngersake ya duwe kok ya. Agi kene ndonga, njaluk donga. Ya ndonga ya njaluk donga to. Iya ndonga ya njaluk donga, muga-muga mangdungake metu lanang nggo penerus secara emosional. Lah iki nyatane metu wedok kok arep ngopo. Ngono iki ora iso dijaluk. Ya wis ditampa lah kok. Dungane wong ra jodoh wis ora. Ketokne donga beda. Ben digawe ra ana penuruse, dongake wedok wae ngono tak kira. Paitan ra jodoh wis ngono. Wis tobat arane enak. Kayak nggo ngeyem-yemi semalah apik sesuk ditukoni wong. Nek payu nek ora. Tukoni wong. Bahasa sembrono. Nek nggonku iki wis ora iso dipungkiri. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Nek nggon payu ku kabeh wong mesti payu. Karena wis dadi janji Allah, Allah niku setiap nitahke kawula mesti dikanteni judune. Ora mungkin ora ana judune kok ya. Sing mburi omong, "Endi wong aku nyatane ra duwe lara wis mati ki demben to." Cepat mati ki demben kok takon. Mulane wis ditampa wae rasa piye-piye. Iki lho. Ya aja ngono kok kowe terus ora berduli le muni. Mesake bapak,
faaf ngalu mongko bakal nglakoni sapa ingsun ma ing barang bada kang pertelo apa ma laka keduwe sira fa ini mongko sak temene utawi ingsun iku la ufariku ora bakal misah sapa ingsun ka ing sira iki dadi rada anu iki Benyamin rada ngamuk ora peduli kowe aja ngono iki bapak susah ora urusan pokoke mulai saiki aku nek kon pisah karo kowe moh ben aku ora peduli ya pokoke aku arep nandangi apa sing kira-kira pertela nggo awakmu sing kira-kira iso gawe seneng awakmu karena kecilik kowe tak gawe susah sak kakang-kakangku saiki nek cara tuntutan dosa sing wis tau tak lakoni aku arep ngabdi kowe nah ora arep bakal pisah kowe aja ngono kok ya iki kowe kudu mulih sik wegah piye lah wong jam entek sih ora Gawe wis mulai sithik wae mulai sithik. Perkarane dirembug sesuk perkarane. Ya dirembug sesuk. Ngerasa piye-piye. Iki lho cerita sing apik kok. Muga-muga dadi ridani Allah. Dadi rahmati Gusti Allah, pinaringan nugraha sehat waras, pinaringan pitulungan saged istiqomah. Anggen kita sami ngaji lan ibadah ati sing ikhlas ridho bejo mulya donya akhiratipun amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.